Lah iya, al waktu daenun londo. Janji ku adalah janji hutang. Janji adalah hutang. Iya, mlane aja lali janjine. Lah iya to, Pak. Ah, terus ya dibasa. Oke, monggo. Menika bapak yang ngersake, Pak sinten niki wau, Pak? Asmane? Pak Joko. Oh, Pak Joko. Ah, betul ya Pak Joko. Nggih to? Leres. Oh, leres. Yeah. Alhamdulillah. Pripun bapak kersa mlajengake, Pak? Aku nek muni pokoknya bener kok, Dok. Mesti bener e. Nek orang salah. Suwun Pak Joko, ya ta? Janjane kowe ning iki pratandha arep purna lho. Arep rampung. Alhamdulillah. Lah niki penyanyine nggih nderek rampung mangke. Lah iya ta ya. Ora ngono kok semono kancaku kabeh. Hah? Kula pastane ditilar teng mriki. Eh ngono. Pripun-pripun ta? Sak menika. Piye-piye iki? Ya semene kok kancaku kabeh bingung aku. Anu rencang sekolah, Pak? Ya mbuh aku dhewe lali kok. Ayo dimaksudke ya. Janjane kowe ne